Halo guys, kegiatanku awan iki mau wis bar ngombahi. Iki momong dedek Cican. Dedek Kikan. Nek nyinyir piye? Mbok yo aja nyinyir. Mbok sing santai. Terus kancane? Sing ganter Mas. Kancane? Sing cetha. Kancane yo. Kok ajar nyanyi ro Dek Kikan. Nyanyi apa, Dek? Apa? Ngene iki jenenge Dodomburi. Piye? Kok isah lho, Dodomburi. Nyanyimu apa? Dek Kikan ra poso to? Dek Kikan enggak puasa to? Ora aku amben puasa. Sok kapan? Aku kepengin ke puasa. Bobok ya? Jadi Bobok ya, Dek ya? caranya renang. Lho guys, anakku ngejak renang, poso-poso ngejak renang ya engko buke batal. Buke engko etok-etok. Ya Allah, banyune kolu. Ya engko mbok batal no puasane no mbake. Dedek. Nama saya Dek Rekian. Entah. Rekian apa Kikan? Beril Kikan. I love you. Tak ada nih. Dek Kikan pengen sekolah napa dereng? Hah? Pengen. Kok ora poso ta, Dek? Mah, Halo kancane tekone. Apa? Game. Anggere liyane nge-game raene. Madang. Poso bedhok kok poso dina nang. Aja to, Mas. Mas Nwi Jahara. Teman-teman, jangan lupa kabar roti, cokros. lah Dewine ndi? Jenenge sapa? Dewi. Baleni sik, teman-teman. Jangan lupa Dewi. Kabar roti, cokros. Ngono lho. Pak. Pak, Iya. pak. Wah, ayo pelek. Ayo. Dadah teman-teman. Nangis banget. Jangan lupa.